Cah melu aku kene lho cah, ayo wae dhewe gawe apa cah, gawe ceker sing pedes cah. Iku blender iki keciliken lho cah, sampe lombokku ceblok sitok lho cah, tapi aku roh kok cah, aman, ora mubazir lomboke ya kan. Terus mari ngono lombok iku tak blender, iki saurunge iwake iku wis tak alupi, dialupi iku diopo Mbak? Diiku lho digodhog. Digodhog teman-teman, digodhog iku apa ya cah? Direbus. Nah, direbus ya toh, lek sudah bumbune iku mang dioseng. Dioseng sampai mateng, iya enggak sampai mateng ya cah, enggak usah sampai mateng-mateng, penting kirane dioseng enek ambu wangi ya toh. Terus mari ngono cekere karo dagingnya iku dimasukne ya toh. Nah ngono kuwi lho cah, mek ngono tok, lek gawe gak sangel-angel. Tapi iki ki resepe berdasarkan aku ya cah ya, untuk berdasarkan wong liya. Iso ae lek misale wong liya sing masak iku beda, seperti itu. Jadi ini resepnya hanya resep dari aku ngono lho cah, tapi lek kalian punya resep sing lebih enak boleh lo tulisan di komentar, nanti tak coba ya toh, karena aku itu seneng bereksperimen ya toh, mungkin apa ada yang kurang di videoku ini kalian bisa menuliskan ya toh teman-teman ya toh. Nah kan dadine iku seperti ini cah, iku sebenarnya wis empuk alhamdulillah masya Allah ya kan, wis empuk kabeh. Nah disaleh nek piring ini iki lho cah, iki gawe flash ya cah ya, soalnya lek gak gawe flash iku peteng, iki wis bengi lek aku masak cah. Dadine ngene iki lho cah ya, lumayan ya cah ya. Wis matur suwun wis ngrungokne ya cah.